Late Pak Yono nak kangedar. Iki kenapa sampean duwe inisiatif gawe iki? Nah, karena aku sama kudu mandiri. Karena kena ibuke sakake. Iki gak inisiatif kudu mandiri lah, fungsine gawe iki kanggo apa? Makan. Tak cerdas. Iso. Bisa. Oh, oke. Sithik-sithik jajal. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Iku nak lagi njipuk kerupuk, mangan kerupuk. Nak posisi sampean ijeng nggawa ngono ngombe piye? Ngono bisa. Nah, kok Gus, kan mesti pangapunten mesti kan sreden. Kudu ngombe. Lah ngombene piye ngombene? Oh, capet dhewe kudune. Set. Nah, iku jenenge mandiri. Terus ngombene piye? Bisa, Mas. Lah bukake? Bukake. Oke. Nggo tangan Pak kudune, iku diputer loro. Set. Kan karena kenceng, Mas. Ya, kan harus kenduk nggo tangan. Sip. Oke. Terus. Lah, set. Nah, iku ngombe. Lah. Iki prosese sampean ambi perawatan lukane wis nutup, fisioterapi karo nglatih kemandirian bareng alon-alon. Ben iki, Mas. Ben apa? Engko nak lukane wis nutup kabeh, nyerine wis ora patio nyeri, iku sampean wis siap. Wah. Nggih. Aku mbiyen to, Bu, Pak. Nabuni sarang anu, Mas, pada ngombe aku. Iya. Sakake. Dadi kudune Bapak iso mandiri. Kenapa aku seneng dolani? Soale sampean prosesnya iki mau ijek awal urung terkontaminasi karo penyakit keset. Kok nak wis terkontaminasi karo penyakit keset, ya engko terus nganu soalnya kan sampean alah wis kedarung diganjar ngene tik ning omah turu. Nggih, makane iki mau kok iku kan aku seneng. Ora Mas, kudune nggo tangan bionik soalnya aku je pengen buke. Iku aku seneng, semangate iku mau sing seneng tangan bionik sing ora seneng. Soale nak iso di cover BPJS, nak ra iso duit sampean ndedel kathah. Nggih, sing biasa iku paling serego 3,5 mentok. Iku mok padha karo kayu ditemplekno. Ora ana fungsine. Lah long sampean gawe ngene iki mau no, ditemplekno dawa. Diweki driji lak padha wae. Engko terus dicat kuning coklat ra. Yo, tugasnya mau ngecak guyu ya, Pak? Nggih. Ora oleh nesu. Iya. Kancane akeh. Pokoke wis iso mari, wis iso mandiri, wis iso cewek, wis iso nganu nggo kaos, nggo kathok dhewe tak jak mangan ning warung bareng-bareng ya, karo kanca-kanca.